iki derah. Ora ngerti sampean iki mangan tragedi. Halo Lur, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik maneh karo Bandung karo si Iya. Iya ya Lur. Iki Lur, ceritane iki nang sawah iki arek Ramban. Bandung iki Lur. Ramban apa, Jak? Yo sing jelas sing enak dimasak to, Mak. Ya iya mesti tak tambahno iki empring. Ambek aku kabeh gak jajan, Mak. Ya, wis ra apa-apa. Aku kate ramban terong ae, Lur. Ana terong iku lho, ayo dipeki. Eman-eman. Bangane do tuwek nganggur ya. Betul. Wis ayo njegur kene iki, Lur. Jekur enak, Mak. Ya ora apa-apa. Wis mlorot ngene iki lho. Loh. Lah iki lho, Lur. Nang kene iki lho nggone iki lho. Iki soalnya Lur, selak kebacekan banyu. Dadine eman-eman gak dipeki lho. Kan pinggir-pinggir iki kalenane wis metu banyune. Mergane iki saiki suwe mari maneh ngono lho. Dadine iki bakalan mati wit iki bacek ya. Tak jupukane teronge ngono lho. Iki lho, Mak. Endi? Lah iki Lur, lho. Iki ono, Bu. Iya, pinggir kene ku ya ana. Iku. Lho, heeh. Iki lho Lur. Lho, kaya lumayan ta Lur. Lho, isih 6 iki. Tuh Lur. Pinggir kono aja. Iya iki, Mak. Ndi? Iki, Mak. Nah. En aku tak go lading. Yo, iku pinggir kono kae. Iki lho jawab aja. Oke, Mak. Oh, iki yo iya aja. Wes jan sakmono aja rasa kakek ja. Iya, Mak, sakit, Mak. Wes akeh lho wis sakmene akeh jarene kok ndak rantek kakean yo. Mergane nek terong iku nek disambel ora iso diinget yo. Wis ngono wae gendang ayo langsung melok aku nang nggone sawah yo. Iki yo wis nang sawah tapi sawahku dhewe. Ayo. Ya ja, iki lho ana mandingan. Wis Di bakwan enak, Mak. Dak, aku kepengin tak jangan asem meneh. Ya Lur ya, meneh nek wis mari iki ayo jangan asem ya. Wis jangan aja kecut to men kok bano. Seger, men. Kon gak ero rasane. Mandingan iku nek dijangan asem, oh enake temenanan, wis Oh, tenan. ayo, Jare Mak. lek sudah pindang andalan. Jadi suter kena aku masak Pindang pindang jare favorit ngono. e. Ayo Lur. Nek nang sawah iki Lur, aku iki paling seneng mergane apa? Bener nek nduk omah ya rasane iki kok panas mengap-mengap. Tapi lek wis nyemplung nang nggone tengah sawah ngene iki, Rasane isis umum tenan. ngono, Mak. Kon tak banteng kon. Ora wae isis Lur, isis aja gatekno ijan, jane ijan iku sing Kak Lur, isis iki angine sumilir. angin sumilir gini, semilir, Lur, ya. isis tenan, enak Lur, temenan iki. Kalian amane kurang angin ya, Mak. Kurang angin ya kurang ketok mau ijo-ijoan ngono kae. Oh, nek ngene kan matane iso memandang seluas samudra. Aku seneng iki jujur gambare wong iku lho, Mak. Iya ta? Iya. Wis saiki masak nang kene ae. Enak to. Sampeyan iki tak ajak enak, tak ajak camping nang sawah ya. Sumilir ngono, Mak ya. Sumilir angin ratri ngono ta. Apa Kita iki? ibu ratri lho. Iki lho apa kuali? Nah, iki Lur. Iki ceritane Bandung iki katene nyambel ngono ae Lur, wis gak neko-neko to. Nyambel terong kae mau lho men wong awake iki. Oh, disambel opo? Sambel kacang. Tak sambel kacang ngono ae Lur, tapi iki versi gak tak bakar yo, versi tak godhog. Kok kepengin terong iku rasa ana seger ana banyune ngono kae lho. Dadi cek enak. Nek Dikum dibakar yo. kan cenderung blonyot to. Langsung ngono nade lho. gitu ya, Mak, yo. Dadi cek iki tak ngempakno kuali ki nggodhog terong. Betul. Lur, terus didadeni genine ya. Kon iki lapo ja utak-utuk lapo ja. Aku iki gak jajan lho, Mak. Oh. Sampeyan masak, aku tak nggae cemilane. Yo. Wis ngene ae. Wis tak dadenane genine. Kon tarange wis njuk apa? Sudah. Oh, wis cukup. Cukup, Mak. Ya wis nek ngono iki tak ikune tak ancekane janceke ae ya. Oke. Janceke ya Lur ya. Danceke ngene iki Lur. Dionceki kotor. Jarine wong-wong iku nek ora resik ngono iku dionceki kotor. Dadi rasa resik-resik. Masak nang sawah iki pancen favorit Joja yo. Iya, enak, Mak. Soale gak masak kroso, masak iku suwante, kena angin semilir ngono ki lho. Ngene iki lagi manual ya, Lur.
Lek iso iki nggih serutan dadi ben cepet kali srek-srek ngene iki. Wis iki tak tugel ngene iki ae lur, dadi loro-loro ngene iki ae ya. Duh, nek kedawan ngene iki ya ditugel dadi loro maneh ngene iki ae. Lah. Wis ngene iki. Sampeyan nang omah masak apa, Lur? Mbok yo ngomong po, Lur, aku yo tak dolan-dolan nang sampean kono lho. Beke masak-masak apa? Lah iya, engko beke masak ngono. Oh ya aku kepengin rek masak kaya dulurku, aku tak masak ngono ya. Sampeyan cerita. Kayak inspirasi. Ndang jawaben, Lur. Aku ngrecek ulo, ngono, Lur. Ngrecek ula jarene ijak kakekne kono. Wes aja. Kayak apa sih, Jak? Oh, Ya, jangi tipis-tipis lembut-lembut gitu, ngono. Mak. Heeh. Walah, iki tak ngumbah jangan sik, Lur. Jangan iki diumbah. Men resik ngono lho, Lur. Lah, wis Jak, ayo Jak balapan mbek aku Jak, kon kok gak mari-mari. Kok ket mang kok terongi mau pecicili ae. Sabar to, Mak. Nggih jajan ki wis ngene iki, Mak. Ah, wis ngene iki, Lur. Nah, iki kok ngene, Lur. Kacang iki digoreng. Lah iki bumbune iki simpel ngene tok. Bawang putih karo lombok cilik, lombok gede. Terus iki ketambahan tahu karo tempe. Wes ngono ae. Simpel to. Karo iwak asin. Iki wesane dulure awake dhewe yoan. Bano mbok nyambel terong po. Ngene ambek iwak asin tak turuti. Nek mek gur iwak asin ae golek isa akeh. Aja ada pola-pola njaluk ndas manyung. Ra ono ndas leren online. Ngerti ta? Nah, ini Lur. Lesnya tipis-tipis, dikai uyah titik. Ben terong iki lemes, gampang digulung. Nah, kayak banyak titik ya. Nah, saiki bawang bombene ya, Lur. Bawang bombene iki dicincang-cincang ini lho, Rek. Lapo bawang bombay gak lapo-lapo kok dicancang-cancang. Ya ben cilik-cilik to, Mak. Mosok wong kol gede-gede, Mak. Nah, iki ya, Lur ya. Daging cincang iku tak bumboni. Saiki kare kek bawang bombone tok, Lur. Yo lek kepin ero carane gawe, iku deloken resepe Ija. Nak YouTube Ija lho yo. Nah, YouTube banyak, Lur. Oke, udah selesai. Saiki Ija kaping mbak teronge ya, Lur. Wah, wis Lur. Banyune wis umum, saiki terongin jegur ya, Lur ya. Aku kepengen sing rada gembuk ngono iki lho, Lur. Aja atos-atos. Wis gak tedes ta, Mak? Ora ngono, sajak iku nek dipangan ambek sambel iki kacang, enak nek sing empuk. Iso mak blus Bisa ngono ya, Mak. menyatu dalam sukma. Nah, Lur, wis mari yo iki kari gulung ngene iki lho, Rek. Lho, terong iki ditata maneh, dikei daging. Kate gak lencu ya apa sing jenenge terong. Ya mbok rajangi tipis, mbok ulet ambek uyah, ya mbok remes-remes. Saiki mbok golong, mumet ndase terong iku. Loh, jangan salah. Masih mumet-mumet iki enak lho, Mak. Pipi-pipi nang ngene iki lho, Lur.
Oke, ini kita gulung. Nah, Wis lur karo ngenteni teronge empuk tak tinggal ngonceki tempe ya lu gorek. Duh, cuma aku tuku tempe bungkusan godhong lur. Luwih sedep nek bungkusan godhong. Apa maneh iki urung patek dadi. Dadi nek enak. Lho. Oh, ngene iki enak lur. Luwih gurih krasa kedelene. Iki mang tempene piroan ya, Jaya? waduh Bu, wonge ngitunge. Segandok ya. Heeh. Oh, 2000. Wonge apa, Mak? 2000. Ngitunge sacet ya wonge. Lah iya. Loncat-loncat mbak Are loro, ngitung kok papat. ndeler ngono ya ora. Selak antri sing mburi. Wis terong iki wis sesuai sing tak karepno lur. Saiki ayo dientas. Kang Men iki engko arep apa men? Teronge men. Arep. Kang Men ku opo sing ra arep? Wis lur. Nah, iki goreng tahu dhisik lur. Wis karek goreng-goreng iki lur. Dadekno siji aja lur ya gak kesuwen. Wong tahu sak meneh kok. Punang karek tempe. Kan jadi sedengan ya sakmono. Wis lur tahu tempene wis matang kabeh. Saiki karek iwak asine lho. Iki aku ndek bulu ayam iki. Tawar iki iwake gak sing asin banget. Saiki kacange lur, wis mari ngene ndang nyambel ya. Lombok segino ngene iki lho. Wis. Rasa garing-garing lomboke lur ben gak angel dilek. Wo lho kok mecitat kabeh. Ha, akhirnya lur step terakhir. Nyambel ya. Biasa nek sambal kacang iku rondo-rondo legi, dadine gulone rondo oke. Nek rondo temenan ya mburi Nek sampean. rondo. Ora takok nek rondo. Lah rondo-rondo ya mau cari lur. Wis, engko nek ana gula bang sampean kek gula bang. Sithik ae cek sedep ya. Aku ana iki nang nisor engko dhisik aku tak uleke dhisik nang keri ngekeki gula bange. Aku kira ndak serak are lur. Mbok tenggorokanku kok kudu bejat iki. Kenang apa ya? Wis diulek lur. Loh. Pindah nggon lor, diusir Ija iki. Kok Iya, aku ngusiran pengen nih kok goreng, iki. Lho, nek wis lembut ngene iki lor, sambelnya ditambahi banyu ya. Aja banyu mentah iki, banyu mateng ya. Kok keliru nek banyu mentah. Sithik-sithik sik. Engko dikira-kira kejemekan dan kejeblokannya sepiro ngono lho. Nah, ini lur. Iki iki gorengnya mbek tepung encer ngene iki ya.
Cek gak brodol ngono aja. Yo lho, Mak. Ben gak brodol. Ini cara-cara ngono dikunci. Ngene iki diisi urang ya enak lho, Mak. Apa? Iya. Mau males Tapi aku sampean gak ketelen. iso. Wes temenan iki lho aku nyerah gak mangan urip tenanan aku. Langsung kerokan ya, Mak yo. Yo. Lur, semangkaku cedera. Ora ngerti sampean iki mangan tragedi, Lur. Semangkane jegur wajan. Walah, blai selamat alah-alah. Minyak langsung entek, Mak. Lur, dolan ta lur, abangi lur. Mbok iki engko nek dipurak ya tengahe. Iki manjare bakule. Nek ora abang balekno. Mosok ya tegel wis tak onceki koyo ngene kon balekno iki melas tenan to. Ayo disigar. Ternyata abang lur. Ngene iki lho lur seneng. Ora gede kae ra apa-apa, sing penting ketok seger. Abuang ngene iki lho, gak putih. Nek putih ngono kae iki kok kaya ora enak ngono lho. Alhamdulillah, wis mari. Alhamdulillah lho. Alhamdulillah. Mateng kabeh. Ayo kene madang, kene yo. Teronge tak penyet sik yo, cek seger yo. Kene jam. Terong iki lur, ngene iki lho. Nek dipenyet ngene iki lur, sedep. Kurang taja, terong muja. Heeh. Hmm. Semongko enak Mak lagi. Iya, sampai gak ngono kuwi tahune. Mantap. Bos. Wis ayo lur nang lene lur. Monggo lur. Kon sak piro ja? Sak-sake Mak. Sakmene. Oke. Sak akeh ndak mlendung utangmu koyo makmu. Ya lur ya. Wis. Monggo lur, ngriki Monggo ya, lur. Lur. Kono njukuk wis. Teronge. Asin, Jelas no. tempe goreng. Cok kakean. Bingung mangan ngene sih. Kalau kurang baru nambah ya lur. Kok ngene lur. Lho, wis ngene iki wae. Teronge dipek kabeh. Ki tahune. Sip tenan. Iwak asine iki lur sing garai mencut-mincut iki lho. Iwak. Terus tempe. Monggo lur. Bismillahirrahmanirrahim. Anjene jalukane subscriber iki pinter. Gak salah belas. Enak men, temen. Teleponku sampai nemplek-nemplek lur. Kan enak pol Mak. Ngene lho lur carane mangan iki lur. Sambel ambek terong itu diuwel-uwel ambek segone ngene iki lho. Lho. Terus diemplok. Suwe depol Mak. Teronge, tahune. Ada siji ngene lho lur, ya Allah lur, seweger pancene sampean pinter lur. Lek melekno menu iki lho cek pintere rek, cuwocok. Lek kepengin seger maneh ngene lur yo. Amit yo, wis iki njukuk mbek iki ae, ra apa-apa. Ngene iki terus ambek ikine vela iki. Dihunyet-hunyet terus diemplok. Tak tiru Mak. Rasane luwih mantap, luwih seger. Tak pangan semongko itu gak iso seger Mak. Jan. Enak to Mak, terongku Mak. Mantap ge lawo ya enak. Lawo guys, 11-12 mbek asine. Kroso maksudnya mantap. Ya Allah, ya Rabbi, enak ya Allah.
Apa maneh sing kok ngene iki lho digawe sarapan isu-isu ngono kae yo tambah jos. Tambah jos wis ora usah dadak ndelek sego pecel. Wis ngene iki wis enak temenan. Lek iki yo ngalang-alang sego pecel, Mak. Yo kok tempe meneh rujak. Enak ja tempe setengah mateng iki enak. Wis, Mak, iwak aku iki wis kakean, Mak. Kadang kan gak kabeh wong doyan terong, Lur. Masih gak mbek terong godhog, ambek bendoyo. Nek nang ngene kota-kota liyane kan kadang ono krai. Wah, ya seger temen. Mantap. Enak, Lur. Nah, wis kudu embu aku sampean, Lur. Hah. Wareg temenan alhamdulillah rabbil alamin. Ya Allah, sampean kok pinter-pinter, Lur. Ya ngono ku seneng aku, Lur. Nek duwe ide ngomong nang gone kolom komentar ya, Lur ya. Kena juga referensi Bandung, gentenan sampean referensi aku referensi sampean. Ben gak mlongo ya, Mak yo. Iya, tapi anjene enak Lur, cocok. Jos pokoke. Ya wis ngono wae ya dulur ya, wis cukup sampeyan videone Bandung. Matur suwun sing akeh, donga dinonga wae, tak dongana dulurku nek ndi wae nggone. Mugi-mugi sedaya keparingan sekar kuarasan atau lainnya barokah rezekine. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.